Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Silahkan tekan tombol jempol bila suka dan tekan like dan juga share. Kelompok haji, silahkan subscribe yang belum subscribe karena subscribe itu gratis. Kita mendukung Bapak Haji Eli Ahadianto, kalian Ibu Neni Julianti, kalian Bapak Supriyadi Soro, Kang Mas Nanang Susanto, ingkang dinten menika nembe nandhang rubito awit kadilaran katresnan panjenenganipun Bapak Suwardi Bapak Sudiro Martopo. Ingkang menika kula atas nami IPHI kalian sepenuh hati ingkang sepisan derek Bilo Suntowo ingkang lahir tusing batos awit kapundhutipun Bapak Sudiro Martopo sowan boten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih sedaya kula lan panjenengan sedaya menika titahipun Allah ingkang mangke ugi badhe wangsul wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Prastawa ing siang menika dadosaken pepenget kula lan panjenengan sedaya bilih benjang kula lan panjenengan sedaya menika badhe nyusul Bapak Sudiro Martopo. Jangkep ingkang angka kalih sinarengan ndedonga wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi alusipun Bapak Sudiro Martopo anggenipun sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dipun paringi pajar marginipun, dipun paringi jembal kuburipun, dipun apunten sedaya dosa lan kelepatanipun, dipun tampis sedaya amal ibadahipun, satemah kaparingan sedo ingkang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Kaparingan swarga langit. Ingkang kaping 3 dumateng panjenenganipun para putra wayah dalasan buyut. Bilih panjenenganipun menika mangke langgeng anggenipun sari wonten swarga menika wonten tiga ingkang setunggal menika ilmu ingkang bermanfaat. Ingkang kaping kalih menika amal jariyah. Saha ingkang amal kaping 3 menika dunganipun para putra wayah. Ingkang menika bilih boten kendak-kendak kula suwun panjenenganipun Bapak Eli Ahadianto, Bapak Ibu Neni Yulianti, dalasan Bapak Nanang Susanto anggenipun ndongaaken Bapak Sudiro Martopo menika mugi panjenenganipun langgeng wonten ing swarga. Jangkep ingkang angka sekawan Bapak Eli saputra dalasan sederek mugi saged nerusaken menapa ingkang dados angen-angen saha panjangkanipun Bapak Sudiro Martopo menika. Awit panjangkanipun ingkang suwargi menika luhur ingkang badhe dipun terusaken dening putra wayah menika sangat sayupun. Ingkang menika sepisan malih kula suwun dhateng Pak Elisa para sederek anggenipun sami ndongaaken tiyang sedaya. Pungkasane atur Bapak Ibu ingkang dirahmatan ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala menika alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Bilih suwargi anggenipun sowan menika pinantenan iman saha Islam ingkang sae, saha ibadah ingkang sae, saha amal jariyah ingkang sae. Menika ingkang dadosaken panjenenganipun gampil anggenipun nampi pacoban menika.
Awit saking menika Bapak Ibu sedaya ngaken atur kula minangka wakil saking IPHI Kota Surakarta dalasan pengajian sepenuh hati. Wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.